Poli ada orang bari-bari sana, bono apa? Aku bingung kok wong loro iki lho. Cara pakai ban ana cepat-cepatan di dalan. Aku mau diranjat ta wis ah. Yo ranjat ora pengen tetep. Ning aku kan duit ngono iki nek gitu ya. Yo kalah kira apa-apa harga diri lho lapangmu. Di barang itu tak kamu kalau mau menengono. Tak tumpang no celana ya. Wetan lho. Buat kiwo bebas. Poser pak. Hampir ini ngeteramin nih lo. Mbak dhewe. Lah bebas, sing kono Joni tok. Siap panggil gua mungkin wong niku. Ora iso. Mulasane ngecapah kok. Tujuan ini gimana anak-anak nonton? Apa ya? Ini lah kuat ya gue loh. Tengah ini goti loh. Mat. Apa lah ini mau kona apa nih ya?
Jawa kok. Enak nih. Pas aku ketok nang kene. Ini malah ngalor ya. Ngaruk blok. Lo ana bal-balan mlaku dhewe ngono rek. Nggayo ora gentenan kok gelem etan. Oh,
Nah, jadi ning godi ku malah gak ngelanek mbak. Kalau titeni. Nene mbok cerai asine menak kowe ono. Eh, nul. Nek ora mepet ora iso, ora yo iki. Cerai gunul. Cerai sing ngongkek baune. Eh, Nul. Nul. Kepenak nek kene ngoyak pasing. Yo. Nah, kowe ngoyak pasing kene nang dulu. Balane tiba nang ngarep. Iya. Kenan dulu kok. Terake god. Ikut yo yo sik kok. Mana ta melu mlin. Alah marah. Wis, malah. Ayo, etan kalah karo.